Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Arep gleneng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Nrada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku. Lho kok malah sumbar wae nyongan to. Mati dari aku nyotibakno pecah siramu. Ayo gawe aja omong kowe. Ayo mburi. Milih gantine, dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa kuwi padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki merek. Kane pati. Waduh mati. Iso bangun desa nata negara gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya ora ana gunane ambak ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka kaluan rek ngrasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya ora ana gunane Bagong urip ning Alam Padang pukulun Bathara sapa kuwi lali kok aku krungu keploki dadi lali kok dadi lali sapa terus Kaneka Putra Mawarna-warna Kaneka Putra ya Bathara Nrada jenengmu pira lho oke sapa kowe lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng aku iki gak ngomong lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas niatmu piye nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gak nesu ngono ya wah tutuk sepatu sisan kowe nyilih sepatune tak ngruthuk kowe lho nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye Endra wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra menungso ora tatanan parus maning jajaran sukertane baune iblis lan Bagong kowe ngerti Iwang Pikulun Nrada kuwi sapa maksude Iwang Pikulun Nrada kuwi sembahaning para dewa kami tuwaning dewa oh modin kudu kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Nrada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kaneka Putra apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata boten ajeng nyamah ning nuwun sewu kabeh niku kudu ming sak traju nek akon wong mulih kula dikon bali niku gampang kula bakale bali ning kula ya iso ngaturke syarat kula ya dikeparengake ngaturke syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar kula tak mulih yakin kula ora arep wani karo dewa nek Bapak Semar ora ketemu anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali yen ora gelem bali kowe wani karo dewa nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya apa dewa ki ora entuk diwaneni dewa ya menungsa lho Mas dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara isih iso mangan isih iso ngombe dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh jenenge sapa Pukulun Kaneka Putra sing gampang wae Nrada Pukulun nganggo Pukulun sarawuh paduka Pukulun wonten ing wana bombong wirayang mriki Pukulun Bathara Nrada kula ngaturaken sembah pambekti kula konjuk Pukulun
Kancang Warudayang, wak wong. Oh malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulan Bathara Antarada. Wah, kula ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Tru. Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelaki iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nggih nggih, pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah nek ngono malah jelas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripe gayaning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe wae. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigaton menapa pukulun Bathara Antarada panjenengan kita pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun ki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar. Kuwi iki dewa kok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, jaseng brata. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu mandhokane kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang kuyang budal bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utus sang panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong.
Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, mung batur, mung kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antaradya rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bambang Wirayang. Dawing Wang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumul lho, ngatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko nek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangane niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah ngene, mung sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Nek cah cilik ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane iku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning kula kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure mpun ming niku ora kita aja nyingetake, kita aja ndelikke, kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak kawula ditinggal. Nah saniki kula tak wangsul, kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi otak plotroke katoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong bali saka wana Bambang Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni Lagar Soting, ya Indra. Iya. Den Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ndelok Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampeyan iso ngandake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampeyan mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane bapak ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengko bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan nih. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku barang kok dinesoni ora.
Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bongok-bongokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditanang omahe. Papa pong ngono kowe. Papa bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Nanti loko tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki kula sak lan golek bapakmu nek ndi? Bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan rek ngrasake mangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning Alam Padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyile sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyile sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan parusmaning jajaran sukertane bawane iblis lan Bagong. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kok kuwi aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep narik lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo ae. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngeleh. Ngeleh ora. Ora dipangan lho, ora.
Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung mungsuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ah, apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa karo diplembungke ora kecekel dope. Goleki, aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes nonton niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku pidak menungso ngulit ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong totoke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kok yen gunung tanpa gunung. Ora minggat larak, dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu kok. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho kok. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau nurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah to. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Ning ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karangkadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sakarepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa.
alah dene gagah wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethoke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh ngono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nyameti. Mergane hitung dinane kowe wis nusul aku ring. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke doa-doane terus. Ya. Jan ora kabeh para durandara ingkang nderekke kalawan tindak ulun. Nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung lawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru. Ana ing wana bombong wirayang. Nuning nggih pukulun. Brahma wonten timbalan ingkang dawuh, "Yama Adipati." Nggih, wonten dawuh pukulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggih. Tundungen Bagong diwen bali saka Mahameru. Saka telenging wana bombong wirayang. Sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki ping batur. Mung wana kawan. Nanging daya kekuwatane bisa sundul ana ing Kayiwangan nakarya gara garane Kayiwangan. Lho iki mekaten pungul. Malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawa watun. Piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen tekan terus-terus Bagong nglakoni tapa ah sing ora tentrem Kayangan. Nggih, mekaten. Iwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten pungul. Menika kula mekaten kula nyuwun pamit madal wasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum saronare saged wangsul menika langlah langkung prayogi nanging mlayu boten sepulun wangsul. Lelanono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ngati-ati lho Indra ya. Aja grusah-grusuh. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan wiat majaning Semar. Semar iki Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winamong dening dewani. Lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Adipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong. Wangono ya nggih. Lho iki ngestaken dawuh. Iki ngestaken dawuh nyuwun pamit wong. Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngapa? Dewane geni. Wah, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun nadyan dewa Kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana bombong wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton lan desane kula bener. Kula ora ganggu Kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale.
yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bonggong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombo Wirayang. Mati dene aku pangga kayane. Terus ya. Melayu. Girap-girap asem dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane setak dunke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki ndi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau.
Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen wis pesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarine bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak slentrek ora mules aja tundang bakong legane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong wae. Ayo mburi. Mati. Mine gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki merek. Kane pati. Waduh mati. Apa kowe mati ya. Waduh. Bigom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung metenge dicekel mules kae. Oh ta. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambat ta kowe. Amo Sranata Jawata ing banyen pojok Bedaya. Sanjak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur merangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapake. Wah edan yayi edan nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kenapa? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dagine poho awak. Jabut nyawa. Mbok nyawa mbok sing penting kowe tukang jabut itu. Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nya jabutan. Kowe iso jabut aku
bumi langit tangkep mati dari aku kewes candak sirahmu sendal nyawamu wis hop wah angel banget iki ayo iki nyawa peret iki kaya ngene iki ora bakal iso tak jabut wah Dipati kok bagus. Bonek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah raja edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Betara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Are gleneng ya kowe? Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Betara Nrada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Orang muda sudet wetengmu metu cetule. Guys. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Betara Guru ra wedi aku. Pracundang kuntal kaprapal Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tiba urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayat. Kakang Rada, Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra. Pandrawatata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mas Tunama Sidam Karing Bawana Langgeng Durga kula nemparan iki ngadawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan sing manahipun ingkang abdipun Pandya Durga dene paduka ngawingken abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun
Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan lulu banaspati nglengklek balungan tandak. Wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang maduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Betari Durga. Topan ngaturaken panuwun ing nampa pepindhan kula dene patuko sampun waring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunung sing tanpa gunung tumuli kita budal dina samengko nek ngestaken dawuh pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga. Jare sampeyan apal ngerti lelakon sadurunge winarah ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngapa? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun niku mbatang lelakon kita, ulun bakal mbatang. Nggih ampun isih urip kok arep mbatang. Gusti iki tegese mbatang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungoni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh laedan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo sapa nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna lawan kita. Wis tau sedeng durung. Wis tau selingkuh durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati, abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman ya pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik nggih ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wala den bandeng ampun tenan iki. Iya Bagong. Nggih. Tulung nggih anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi?
Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal lawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karangkadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lengganuning negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum. Waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Mitra saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang dununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur warahan tengaraning ajurit gong maguru gongsa tetekaya butula ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kang muring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lenglenging triya mangungkung alukon lagune nglekas lu kita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu. Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah.
Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran kok ya. Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekunah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin ampun bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal coba gunung tenang gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus kemarengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu ora? Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, aku mangkat direki Semawi wae. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku Bagong. Monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa, Yayan Danamurti ya. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandadosaken gumun raos manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengko raos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang ngadamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lalampahan menapa Yayi? Werkudara. Nggih.
Mula kowe ingkang matur kelawan Kanjeng Kaka Prabu Ndorowati. Napa dadakaku? Si Adi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akeh lelakon ingkang tumanduk ning Projing Amarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang Projing Ndorowati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh.